sarangan putra Nugraha. Apa? Monggo, Pak. Setiamu bisa
sebuah lagu. Oh ya, siap. Tadi ada Pak RW Madiun Ngawi. Sampun mlebet niku wau nggih. Menunggune butik manten niki nggih. Siap saking Pak RW riyin Madiun Ngawi, manten niku Pak Tik wonten menunggu. Ya, siap Pak RW mboten ngriki jenengan Pak RW. Siap Pundi niki Pak RW? ditenggorakipun. Pundi niki? Monggo mriki Pak. Alah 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 alah. Alah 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 alah. Alah alah alah. Kok ngeten-ngeten? Pokoke wis mlebu bleng Pak RW, matur suwun Pak RW. Nggih, lagune Madiun Ngawi. Mantun niki mledere Ibu wonten menunggu. Siap dados putra nugrah. Sumangga. Nggih, monggo Mas. Sesarengan putra nugraha. Bapak RW.
sayang bendino ra bakal ilang seneng kuning atiku. Matur suwun nuwun Pak RW ya sampun derek rawuh iki sedaya saking dulur-dulur panitia penyelenggara. Lender Pak Tik niku mau wonten menunggu siap dituku gabungannya saking dulur-dulur kang sampun derek rawuh. Oke, menunggu. Nggih. Berdua nggak apa-apa nanti siap. Ini juga ada dari kawan-kawan panitia di belakang ada Mas Yusuf tadi mintanya Puspito Nolo. Insyaallah mangke diparingi. Niki wonten saking Pak Tik riyen nedine menunggu. Yang menemani ke sini Ibu, Bunda ditunggu gabungannya siap. Oke, monggo Bunda. Ayo, ini tamu undangan keluarga besar turun jeruk regi dipersilakan. Gibah, oh alah iya. Tak tunggu nanti lagu lainnya nggih. Siap, ini yang menunggu saya minta Mbak Muna siap nggih. Boleh ditunggu gabungannya. Nggih. Gibahnya nanti tak tunggu lainnya ya. Siap. Monggo Putra Nugraha. Bu, ayo sini joget sini Bu. Biar nggak kehujanan. Sekian lama aku
ya. Nah, siap wonten menunggu Pak Tik sampun diparingi matur sembah nuwun blender niku wonten request saking Lebet nggih menika saking Mas Yusuf nedine wonten Puspita Nala. Ana ta arek-arek? Puspita Nala ana? Kasetmu ana? Nggih. Siap. Dipetekno kasete nggih. Ingkang teng ajeng niku wau tasik kekeh nedhi gibah. Bayuh. Sanggulan lagune gibah ya. Bayuh. Kudu jegur ngono ya. Siap. Lagune Puspita Nala. Nggih. Sendiri. Oke, berdua sakit sendiri boleh. Diparingi sakit sareng-sareng dulur campur sari putra Nugraha Sumangga.
Pitonolo. Heeh. Gibahe digantos napa, Mas? Ya ngono rene gak krungu rek. Arek-arek iki. Nyang-nyangan sampai iwuh gitu. Gelo. Ya. Aduh, Mbok. Nggih, nika nggih wonten Mama Indra kerinduan kalih gandeng mbake wau nggih kerinduan siap nggih. Heeh, niki wonten gelo riyin sing teng jembatan udan-udan lho. Mlebet mriki lho, Mas. Cakaken. Pak, disemu gak akan mlebet mawon. Lah nggih. Gelo, ana gelo rek, arek-arek. Wis kono. Kerinduannya. Isi kutabuk kok. Mboten mek sitok kok kerinduan. Gelo, siap. Monggo sini Mas, daripada kehujanan di situ loh. Ingin
Matur suwun. Jan kena sokok-sokok aku sampai mau nyanyi loh. Pengen goyang tok. Lah aku ya kepengin nyogok arek iku lho kok jembatan lho ya. Matur suwun sampun diparingi panyuwunane wonten saking Kang Mas kula sing teng ajeng. Ah, nggih. Gelo. Niki mbleder wonten panyuwunan Ibu, terima kasih. Lagunya Kerinduan tadi sudah dipesan nggih. Matur sembah nuwun lagune diparingi Kerinduan. Niki Bu Indra, Ki Sari Gandeng dipersilakan matur sembah nuwun lagunya Kerinduan. Yang mau duet lagunya Kerinduan panitia perwakilan siapa? Ayo lagunya cowok cewek niki. Siap ditunggu gabungannya. Nggih. Dipersilakan dan juga dari Mas Win panitia tadi sudah pesan lagunya Taman Juruk. Niki campur sari ini pokoknya kondisional konfirmasi saking panitia penyelenggara. Yuk Kerinduan saking Bu Indra dan kawan-kawan Ibu matur suwun lagunya ditunggu siap. Yang berdiri siapa? Monggo. Om. Ada lagi Om. Mboten napa-napa. Nggih, mesti kok tak tampani ya yo. Yo. Aku duetnya sama siapa iki Cak Ndut? Yang mau duet siapa ini? Yang cowok panitia. Ayo. Monggo Mas. Kerinduan Pak RW, Pak RT menawi saged. Pak Kasut. Pak Kasut. Kerinduan. Kerinduan monggo Pak RT. Ngiyup nang kene lho Pak RT. Ayo. Siap, monggo. Kerinduan. Sembah nuwun. Pak RT napa Pak RW? Pak Kasut. Pak Kasut. Lagunya Kerinduan nggih. Adep mana ini Pak RT? Sana apa ke sana ngadepnya? Terserah aja. Kita aja adep-adepan ya. Satu waktu di sini. Aku juga lincah hidupmu. Aku juga rindu kasih sayang darimu. Semoga di pada
bercinta kembali seperti dahulu. Monggo Pak Kasun, tambah lagi mungkin. Monggo mumpung di atas panggung, jenengan tambah. Napa? Oke, tambah tahun. Gelandangan. Gelandangan, nyanyi piyambak nggih. Kula bagian mengintili, matur sembah nuwun. Lagu buat Pak Kasun ada gelandangan. Monggo Pak mungkin mau bergabung sama Pak Kasun di sini. Sinten Pak yang dipanggil? Mau di Mas Yono monggo, Mas Yono mau menemani Pak Kasun monggo di sini. Pak Kasun mawon perwakilan. Pak Kasun yang nyanyi. Nggih. Nadanya cowok. Hidup yang aku alami
Matur sembah nuwun kali sampun derek Pak Kasun. Heeh. Niki taksih wonten request niki ditelasaken request saderenge pagelaran wayang kulit. Wonten Mas Win niku wau Taman Juruk. Heeh, blender wonten saking dulur-dulur tak dapat tidur. Ugi wonten ngajeng wau langit mendung. Oh, rene maneh ya. Iya. Kaya gak aras-arasen apa ya niki ya. Langge, langit mendung kuthok. Iya. Pancen kula damel ngoten nek rene maneh kok ya. Siap. Nggih, matur sembah nuwun. Heeh. Wonten Taman Juruk tak dapat tidur langit mendung kutha Ngawi ya. Diparingi sareng dulur putra Nugraha Campursari. Mbuh sapa kono? Siap. Berdua boleh? Rame-rame boleh? Berdua nggih saged.